apa-apa. Kewajiban kok. Karet-karet gorengan kopi iwak bandeng mateng dibotho. Amit-amit arek lanang saiki rupane ganteng jalukan rokok. Timbangan itu rokok eceran. Ngetir cagake kena temboke ngetir anak kena embok. Wes
pacaran gak delok-delok. Ya. Ya. Aduh, Mbok. Ya. Gladuh. Selamat aku iki mang gak tiba ngono wis apa iki mang. Jaran. Lho sapa inu? Sapa inu? Sapa kan niku? Kula. Lah kan iki lha apa lho wong ngono meger-meger kene kon tobro ae. Tolong napa apale? Kowe njaluk tolong iki ngono ta carane. Tolong, kula diuber wedi kula. Kok dite tadi. Wedi. Siapa kan niku? Diuber kula, diuber. Kon niku wedi sing uber kon ta wedi ambek aku kon iki. Mboten kok diuber wedi. Lah kon niku wedi. Kok wedi ambek aku ta ya apa kon niku kok wedi. Mboten, diuber. Diuber sih aja susu. Tenang. Kon diuber apa sih? Cacing. Iyalah. Gak ngono kon iki mang mulai teko mamang mlakumu gak kelangkan kaya timimang ta kon. Lah apa kok diuber cacing kok laporan aku iki lho. Napa kula icak terus pecetat ngene mboten mencarat nutut iku lho. Iya nek diuber cacing iki aja kandha aku. Aku iki sangan ora tune cacing ta. Lah niki. Lho kok karet. Aku iki ketukon gak suwe ku mas sangket guae. Wong karet dari cacing. Lah persis e. Saya kon iki lho wedi ambek cacing apa sih cacing kon iki? Gila. Gila. Kon iki rupane ayu wedi ambek cacing ambek aku gak wedi kon. Ayo nyampe aku lah gak wedi kon. Pun ngaten ta. Alah nyatane. Aku ngerti kon iki gak wedi cacing pancen kon aku pengin ngirahi ku lagi kon. Lho, ngene carane. Sapa iki yo? Ngene carane. Lho, awakmu kon pringas-pringis adane wregul ae. Lah kon koyo pringsang. Kamu omong-omongan berdua. Yo,
Terus apa yang kau katakan? Loh, saya mengatakan secara serius. Apa serius sih, Rek? Ngawur gak iso bahasa Indonesia. Loh, siapa tidak bisa bahasa Indonesia? Ya kamu. Saya kan bangsa Indonesia. Kamu pun juga bangsa Indonesia. Kalau saya tidak bisa memakai bahasa Indonesia, loh, sawangannya. Iya. Arek kita kan ana trimo kono. Ana trimo. Kawet gila tuh kawet. Suarane wis entek sik ngedung ae. Bapak oleh, masih ngene bening loh. Bening ambak ngene ya. Ngerti? Apa? Ojo ganggu arek iki. Lho apa? Wong arek iki kasih bojo. Ngawur ae. Kasih bojo arek iki. Iki bakal bojoku. Heh, Bakal bojoku. Pak temenan takon iki. Nah, takokno kok. Iya, Dik. Kon sange bakale bojone Kartola kita. Nggih. Kon. Nggih. Oh iya. Sorry, Pak, sorry ya, sorry. Iki sampe tak tahu. Iki sokran kon ya apa kran kon. Ingane tak parani gak metu banyune kene. Ya wong pancene banyune tak sumpet lho kon. Ora apa kon dhewe aku sampe nang banyu. Lah jeneng nek dipedhit muni kran ngono. Ya tak diperani banyu kon. Oh, kerane anu. Ya sokran. Areku sokran nyelok apa kan? Kran. Lho ya iki apa? Ya ngene iki lho nyeluk kan ajine aku. Nyeluk ngene lho. Ya apa? Halo sawukan lambene sore kenekuk menjero. Ngene. Halo sawuk sesek Pak. Halo. Iki lho. Ngawur ae. Wis mulai dina iki omongno karo kanca-kancamu kabeh ya tangga-tanggamu, RT-mu, RW-mu kabeh omong. Oh, layon telambeku. Lek aku kate ngresmikan perkawinan dengan Tini. Mulane lek waktu dadi manten aku iringno. Yo. Oh, lah. Yo tolong. Aku ngirimno kon. Iya. Lho, aku ngirimno mbek kon lah ambek merem ngono lah. Lah aku ngirimno kon. Iku lho metutno dadi kemanten iki lho iring-iring. Ape dhewe mari. Ngawur ae kon niku. Aku Mari kok loncong. Lek kon cinta barek iki tenono anakku mene. Gak kena ibuke kena anake. Oh iya. Dadi lek bojoku mbok pecah wulan tenono. Anteni. Lahir rocot, kakak lahir lanang. Iya. Lah kok lanang? Lah ya apa mulai lanang? Rumah sambu ya apa jadi lahir lanang? Kok gak gelem? Oh lanang gak ada aku lanang ya. Tenono sing nomor 2. Oh iya. Mbok pecah wulan. Iya, lahir mana? Lahir seret lanang Tak maneh. delok lanang maneh. Iya. Terus ya apa aku? Sing gak gelem ae. Gak gelem aku lanang ae. Tenono maneh. Mbok pecah wulan seret delok lahir wedok. Lahir wedok. Pirang tahun iki jane? Wis ana 9 tahun aku wis tuku-tuku lho kon. Bapak ngenteni lanang ae wis. Apa ya lanang. Oh, lanang gelem ya. Gelem aku lanang. Kan lho ya apa ya. Mati lanang aku gelem. Tapi anak pupu. Tak tinggal balik lho aku nuruti kon. Anak wis akeh. Pak Kore wong Anakmu akeh sing kabeh anak pupu ae. anakku piro mek anake ku? Piro? Ngelah wong mek 8 rene. Wis gampang kapan rono ya, Kren? Ya kapan-kapan dina mulu kan lho. Lah iya, suarane. Dino. Suarane entek ana duwe. Nantang ae. Lah, ada ini ya Apa? nek kene ae. Lah apa? Tak inggati kan. Suarane sing telo dhuwit nyerang apa? Lah iya. Wis ngene, Tin. Ya apa iki? Kon nang apa nduk iki? Aku. Iya. Yo kalau apa ngenteni sampean. Wis iki kesuwen iki lek rentang-rentang didelok kanca dipandang mata umum ndak pantes. Terus ya apa kok nangkep ngono? Wis. Siap. Ini apa dengan sampean? Carane cok kasar lek nangkep ayo izin aku. Hubungan ini harus ada titiknya. Nek koma terus gak titik-titik. Isane titik. Ya isane titik. Blok. Ngablok ae kon iki. Lah iya apa? Ketara lek kon iki anak dagelan kon. Ketara. Sampeyan sik aja ono ta? Gak ngomong serius adae. Wah. Lah iya lah ngomong sampean iki gak ono putuse aku lak bingung tak ngenteni. Ayo nang bapakmu. Ayo. Anak tarpar bareng wis keturutan mangan nadi prasaku anakku iki. Aku rasane gak iso matek tuwek aku. Wis. Kaya ngene lho gak tau nyabani omah. Karepe iki lho ya apa ngono lho. Apa? Ada. Ambek sapa? Yang enak lambe dicatut wong tuwa ya perkara omonganmu ini. Pak, sampeyan dijak guyon nek cek gak muring-muring terus sae wong nek muring-muring iku elek glis tuwa.
ngerti. Masih gak muring-muring ya gambarku ya kaya ngene iki. Kon iki ya apa kon iki, Pak? Aku anggere mulih diseneni. Lho ngerti yo anane anak diseneni wong tua mergo wong anak gak pecus ngono lho. Lah terus kon bendina nyingkre lunga teko omah ninggalno omah kene terus aku sing nunggu babumu aku ya. Ya gak ngono sih, Pak. Jarene aku blonjo. Aku nek kadung muring-muring temen rambutmu tak keriting temenan ngono. Pak enak lho aku, tambah maju. Omonganmu. Kadek kon lho. Sampe iki ndelok apa sih, Pak? Gak ngono nyata. Tolongane ayo. Lho gak ngono. Bakali bojomu. Waduh. Kon kok jange tak ilingno sangakno bapak iki ngerintangi karepe anak. Apa ganteng? Lho nek gantenge ganteng wong arep melesut. Konro riwayate welet gak sireng ya. Apa? Baulet ae. Kon saiki tak paido, mumpung durung ana bakale bojomu. Bapak tangi turu, mari adus lenguk-lenguk ana ndek ngarep. Aku nek gak bengok-bengok gak kon gekno kopi. Lho nek bakale bojomu. Nek mrene kon tretek-tretek kon ngutangno gula kopi sing nyauri aku. Suwe-suwe lek legrek bapak iki. Iku lak menghargai lho Pak, menghormati tamu. Dia kan gurung dadi bojoku. Ya nek dadi bojoku termasuk keluarga. Ya menek wis dadi tamu. Dadi bojomu tambah pencilaan. Mangan sak mangan yo ngono. Adang apa segon wis mangan. Sama gopo kabeh aku. Lah iya. Sego anget iki nangtuk nang ndek ngarepe bapak. Kon ngenteni bakale bojomu. Marono sego wis ketok bakale bojomu mrene kon sogono. Aku masih anget e. Aku mangan karen-karene. Maron kon campur kon ngulet karo ndasi klothok. Ketokmu ambek aku kayak kucing ngene ya. Ya gak ngono Pak, iku kaitan. Meneh-meneh ya enggak. Sawangane lak ngajeni bapak ta. Aduh tibake elek-elek oh. Anu Pak Munawar iki soge ya. Soge apa? Turu sak turu ya ngono. Nek bakal bojomu mrene kon nang sawah kon tatakno. Nek bapak gak ono klosone kon apa iki? Bojo bakale bojomu kon gak ono ya. Maru kloso kon jopuk bapak turu ndek galar. Karepmu iku ya apa ngono lho. Ngalao ta Pak, ngalao. Mergo wis tuwek. Njauh. Monggo lho Pak, gak iso tamuni monggo Pak. Maras-arasen. Bapakmu ono daya kok minggu lho. Mbah. Kok ngadep gedhe kayak golek cecek ta ya. Durung sarapan ya to lho. Ero kan krungu dhewe ya. Sorry Pak. Yang ngene lho, aku jangan njaluk izin nang camat, jangan njaluk pindah perkara. Iya Pak. Iya pindah wis. Iya, Pak. Pindah. Ngomong-ngamu niku. Kok mboten tindak Pak? Ya, Pak. Ya apa ya? Ngajeni Pak. Pinjenengan kok mboten tindak? Gak usah tindak, aku mari jejak iki man. Kok wonten dalem mawon? Bendine ndoprok. Bapak mulai gak patek krungu. Tak kandhani. Biasa mbulet nggo rondo kulone omah iki. Iya nek kono rondo telu samari kelelep iki. Alah, mangkane kok ngomong ambek aku ndelok cendelo. Nah, bakal bojomu hancur-hancur. Obong-obong nek kono bapak kon uring-uring, bapak minggat, omah iki lak karepe dinggoni. Oh krungu, Pak. Krungu ta saiki. Oh iya tanggal 6 iki apa? Malah malih, Nak. Bapakmu sapa kali ya. Yo golek wong sing klelep-klelep iki lho wong kentir. Njane aku nabi kelir. Anu, Pak. Kok mboten dahar kalau? Ya, kok mboten dahar? Nek dahar gak tahu bapak, Nak. Lah napa, Pak? Ngelontor ping telu. Aja kasar-kasar ta, Pak. Saniki niku napa, Pak? Nyata. Apa? Bojomu kok ngomong bloko suto ae. Ngadeni sih umur tua kok sawangane. Kebacut. Taruhan nang duwe mantu pangkat nang bapake kaya ngene ngajeni kenek bojomu mbulet. Ngono Pak krungu ana wong iki lho. Anu, Pak, menawi Ini sampe ningali rapat di Bali Desa. nggih. Lho ya. Nggih. Bener. Sing ilang sepatu pitu sandali papat. Oh, nggih kalau wingi lha kula tumbasaken rokok sama cedon niku napa, Pak? Ya, Pak. Ini niku duwe sepatu niku. Mulane mambu taline sepatu. Anu, Pak, nedon niku sing banyak gizi. Dadi teng awake cek sehat. Lho bapak bendina mangan gadik gusi, Nak. Sampeyan tak delok-delok tambah suka wayang golek, Pak. Dadi tumen iki lho. Ya tahun 81. Moro tuwa dicacat kaya ngono pikirin sing gak ngenes bapak iki. Mboten, Pak. Moro tuwa kali mantu nek saged nggih monggo guyon-guyon lah, mboten tegang nemen-nemen sawangane. Dianggep duduk moro tuwa ngono. Wis dianggep kaya kanca biasa. Tolong kontangi turu mari adus, bapak lenguk-lenguk ngarepe lawang terus
dikoki bapakan temen malu. Ya kok sampe ngono sih, mosok guyon ngantem malu. Ya sampean kudu mengingsapi, Pak. Sampeyan nek saged mengingsapi nggih. Iya, Pak, iso ta, Pak? Kita meninggal. Padha guyu ta? Bang guyu apane? Sangkakno ratune sapi ta aku. Lho, Nek ngomong menginsapi. Dadi lek anak mantune sajak koyo ngeten maratuwa kudu saged ngladeni, ngeten, Pak. oh. Niki ngeten, Pak, prinsipe nggih. Nggih. Dina niki adik kula jak teng kutha, kajeng kula jak balik nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Lha engko tak dhisik. Wong kono nok kene. Nggih. Pirang-pirang bulan, pirang-pirang ya wis pirang-pirang dina. Kon ketok bules ae, kaya wong males gak nyambut gawe. Terus saiki durung dadi bakal bojo. Sak durung resmi terus kon gak nang kutha, anakku kon ngoni apa? Lho, mulane niku Pak, sing kula tedhi niku kesadaran sampean. Kula gak nyambut gawe golek dhuwit, dina minggu lak dadi kemanten, kurang seminggu niki ya, Pak. Lho iya, Bapak wis omong nek jane mantu lho. Ya, lek pancen niku kula golek kaya nang mungkin mboten asal kaya sementara niki omah niki nggih. Iya. Didol Aturen rumiyin. ta? Aturen. Omah niki didol rumiyin lek mantun dadi kemanten lho niku mungkin kula kali sampean gampang. Gampang, Bapak minggat ngalor kon sing ngidul. Kok Bapak guyon, Pak. Kula jak nyambut gawe teng jeragan kula sing lawas. Kula lak buruh teng kutha nembe niki, Pak. Iya, Pak, enak, Ngono. Pak. Bondo. Lah kula kepengin ngurusi anak sampean kali sampean nggih. Iya, Kula iya. lak wangsul lah sakniki sarene pun beres kula jak teng kutha nyambut damel balik teng jeragan kula sing lawas. Dina Minggu kula wangsul dadi kemanten pun. Lho, soalnya ngene lho. Nggih. Ya tini barang. Ya apa sih, Pak? Tak izini tak olehi. Tapi bapak iku wis kesuwur lho. Nek sampe ana meresete kon ngerti dhewe. Wah, bapak iki nimbang isin atuk wirang nak. Wae lan. Ya apa kon iki? Lho. Kula lak ngerti ya, Pak. Ngerti Kenapa ya? kula lek mempermainkan anaknya orang lain? Lah, betul. Gengsi. Oh, Gengsi, Pak. justru karena nginu. Zaman bahasa Iya. Indonesia pun saged ngoten. Ya wis, Iya. ngene bekasi bapak. Ojo sama minggu lho, minggu ku wis gawemu dadi Iya, Sabtu Pak. mulya. Nah, nggih. Pentah mboten ujan pun kau lek kula ansal kaya sing gedhe. Iya. Kula pasangaken untu, Pak. Nyun sewu lho, Pak, nggih. Kula mboten kok terus sing nglamak mboten. Dadi guyu sak iso sempurna, Pak. Umpama bapak gak duwe mantu kon ya gak patrek ning bapak iki. Lah napa, Pak? Tambah enak sih, Pak, ketok enom. Kon ngegomi tok ae kon niku. Dadine nek terima tamu ku waduh rek maratuane Kartolo saiki wis pasang untu. Marane wis duwe untu dikeng guyu nek Bojonegoro. Lah perkara nanggap Pak napa terus kula. Sampeyan terserah nanggap napa. Napa nanggap kentrung, napa pencak, Iya. niku payang wong, nggih. Bapak biyen dhewe ujar nak. Nggih. Ya wis gak ngetokno dhuwit akeh-akeh. Bapak nek adikmu sak waya-waya ana sing njaluk, Nggih. nanggap sepele nanggape bapak. Napa sih, Pak? Wong kerik. Nanggap wong kerian. Iya wong kerikan iki lho masuk angin. Oh, sampean nggih mboten umum, Pak. Ya wis urusanku gampang. Iku Sing gampang. penting nyambut gawe kenek kanggo angkat nikah. Saiki ngene, Dik. Ya. Golek ana kutha lek ditakoni jeraganku ya. Mm-mm. Warang kon iku adikku, dulurku. Oh iya. Ojo diwarah bakal Salah bojo. ya? Iya gak perlu ning ngene lho tak biji ya, Pak. Oh iya. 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 Pak, sampe jumlah, Pak. Tunggu, Pak. Ya apa sih? Ngeten lho, Pak. Iya. Lho. Iya, Pak. Iya. Seneng ya, Pak. Apa pe bojomu ambu simbukan? Mawon, Mas. Nggih sampean mbon tau adus. Sapa? Sampean. Wis 3 dina Lho. nyanyi. Ngeten lho, Pak, kula Iya, iya. bijiki. Lho. Heeh. Kupinge sing ndi sih iki? Ngale, Pak. Ngale. Ngale nih sore kencet. Nyun sewu lho, Pak. Ngeten lho, Pak. Iya iya. Lho, nggih. Lho cek temen iki lho irung maratuwa dicangar iki. Lho sini iki lho, Pak. Lho kula bijiki. Oh, iya nak. Jam berapa, Pak? Iya iya. Napa sih? Nang Pasar Turi. Sampean niku. Pokoke dina Minggu beres kula kali arek sampean dadi kemanten. Iya iya. Perkara biaya-biaya ngen kula, perkara biaya-biaya sampean mawon nggih. Biaya-biayae kawinan iki kon. Nggih. Biaya-biaya bapak keroyok hansip menae. Pun perkara belen gampang, Pak. Pun susah-susah mbeleh sapi, mbeleh kebo, mbeleh gajah kegeden. Kegeden. Sakniki monggo ngen melekan cilik teng lepen, Mon. Nggih. Heeh. Gogon teng lepen. Nggih. Sampeyan Ya, Pak, sampean getas lorot ngono lho. Ketas loro iya bojomu lemu. Aku gogon iwak, gangkep 3 jam lah nyunyut aku lan. pun saenten iwak niku, iwak uceng dicekel cek. Iwak lele cek. Nggih. Kabeh iwak kutuk cek mun, anggang-anggang cek. Dikumpulno dadi siji. Aku kuwatir bae bapak iki nyaut lumut. Lho napa nyaut lumut? Lho malah dadi krawon kok lan. Sampeyan aturi sedaya. Iya iya. Nah melu lem-lem kinten-kinten pinten.
Damel kejutan, Pak. Damel kejutan. Oh, kejutan. Ngekekaken ulem-ulem. Durung bapak nyebyarno ulem-ulem wis bendina gemeter bapak iki. Lha ngoten ngekek kejutan. Oh, iya. Melungaken ulem-ulem kali beto kecer. Oh. Dilungaken ditabu cek lho. Tak kejutan apa? Sing nampa kaget. Nggih, kejutan. Nggih. Wis akeh gak buwuhe no. Lho. Lah sampean rumoso. Wis akeh gak buwuhe. Lho, lah tamian. Tamian. Sampean nate bowo ya, Pak? Lho ya apa? Tapi wong blater sampean. Lho. Sikile wis putih. Ulan besar iki kon tak kandhani. Nggih, sak ulan tel. Bendina lelawatan ulem-uleme 8 sedina 12. Tapi kabeh sitok gak sitok tekan. Lah sampeyan ngoten iki apa? Ya nek ana. Sinten mawon sing sampean tumpangi? Sing tau sampean tumpangi sinten mawon? Elingku sing tau tak tumpangi ya iku. Sopir apa? Sopir apa yang tumpangi? Mboten bowo lho, sampean bowo ni sinten mawon? Lho iya iki Mas Parto. Ya, sampean tak aturi. tumpangi biyen niku didekek 2000 tak dekek 1000 berarti 3000. Ampun, Pak, rebo cukup saniki kula nyun pamit. Iya, ya, Nak. Kula beto teng kutho dina Minggu kula mesti dadi kemanten. Ambek Bapak tekokno sepatu susulan. Iya, Pak, pareng Pak nggih. Iya. Tak dongakno selamat sih. Ganok balik. Ngene iki lho aku lek golek pembantu liya dek muring-muring jarine sanggup balik mrene. Buktine penggawean nak keter kabeh sih arek nek ganok balik mrene. Ngomong apa wae kon? Ya ngomong pembantune awak dhewe iki sih, Pak. Kok pancet ta sik kono mulian Kartolo kanok maneh. Samarene nek kene iki sing bantone yang Kartolo kan. Mosok kon gak krungu sih, mosok kon lali sih. Kartolo pamitan ta. Mulai panen, ngerti ya panen kedele. Iya, aku dhewe ya wis ngijini kok. Kok padahal gak ngandel kon niku. Panen dhewe nduk endi wong Kartolo iki gak duwe sawah, Pak. Lho arek jaremu. Wong sawah yo ombo adakno. Alah, buktine kok sawah ombo ngono gak kira boro nek kene Kartolo. Lho anane boro lak kanggo nyukupi samdinane ta nek panen lak mulai ta. Kandhane wadah. Mane sampean ki ngono, aku ngerti Kartolo gak kerasan ndek kene iki ya kemergo sampean iki lho. Mas aku yo ngerti. Apa? Model. Aja mbuyang-mbuyang. Ngerti apa? Kon masalah kok gak ngomong piye apa ngomong jare lambe prucat-prucut kok beton. Apa kon niku? Sampeyan iki ngomong aja ceblang-ceblung. Aku ngerti sampean angger aku ngomong mbek Kartolo, aku ngetak Kartolo sampean murang-muring. Kon ngono bojoku. Coba aku. Kon ngono bojoku. Ayo ngerti aku bojo sampean, lha rumah sampe ki monggo sampean. Lah iya nek bojo mbok sing biasa, kaya winginane lho. Kalau kaya ini kok ndelok putune Kartolo. Oh, iki kangen. Lah nek kene iki mbantune awak dhewe iki Kartolo. Lah nek terus-terusan ngene awak keter. Anak putu ngene pawon kono gecek pawon karo nduk Bu ngarep. Nanya kanggo hiasan. Lah putuku kon kurap peno pates ngono. Iya. Cemburu ta. Yo gak cemburu ngono winginane nek bakul liwat. Aja ngono. Wong sampean iki aku ngerti yo. Aku nek ndelok sampean iki cepet aku. Hah? Cepet. Iya, Mas. Lho, wis nang ndelok kon sengak. Model modakno. Mane-mane kok yo ngomong ngono anane ngomong tak kandhane Kartolo lho yo. Winginane ana dodol telo liwat yo ngono. Biasa lak seneng keripik telo ta.
Kon enggak nyelukmu keliru. Apa? Niku dodol Kartolo niku. Kon sampean sih, Pak. Oh, Otelo Kartolo moto ini. Tapi ini hati sampean ki cemburu karo Kartolo. Oh, baru kali ini saya mengerti atas perbelakangan. Oh, sampean ngomong ngono bareng. Mungkin latar belakang ada apa-apa ini. Main cinta kamu. Sampeyan kan dhisik kerso. Nah, nyatane sing ngomong Kartolo tok ae. Sampeyan ini ngomong apa ngomong tangga sebelah iki lek ditamperi wong teh nggak ndek salah kok diomong. Kon ndelok aku lho ketok opo sih kon ndelok aku. Nah, biyen aku ndelok sampean ki seneng ngerti ana saiki aku ndelok sampean ki blenger aku. Hah? Blenger. Blenger. Iya. Terima kasih. Hah? Tak selamat tarik ngene kata. Oh, bodoh blenger. Sapa iki? Monggo. Lho, Monggo. sapa dolan-dolan? Mbok sapa? Dolan, Dik, sapa dolan? Bu. Loh. Oh, Kartolo. Nggih. Wah. Wah, Nggih. wah. Sekolah mriko panen. Panen apa, Nak? Panen jangkrik. Atuh. Lah kono panen jangkrik. Jaluk lur apa, Nak? Lah apa? Dan nyelentik aku. Potong kamu, waduh ganteng ora di ndekno rambute. Halo, rambutmu iki pantes biyen alah ngono katik cukuran bareng sih. Mulai. Brengos-brengos dikapan bareng ya apa sih? Pantes biyen iki lho. Mulai. Apa sih, Pak? Eh, Bapak kok mringis ngono? Oh, iku yo ngono ae kok anjene. Ana mriki delok kon delok bededek aku lho. Masalah kan. Untune arang mringis mawon. Barang Malah gaya kok. Petuke malah gaya bapakmu iku. Kok sampe sapa yo? Oh nggih anu Bu kula balik nyambut damel mriki malih. Lah iya sih lho, kamu gak bali mrene ya tak arep-arep kok. Tapi ngono lho. ya napa sing kali ini mboten undak-undakan. Apa kok kamu ndak bayaran gampang ta kok kamu sregep. Kok njalukmu ndak lho ndelok statusmu yo. Statusmu yo. Ngeten lho, Pak. Nyambut gawe kula niku kula hati-hati kula temeni lah. Bos ini cek ngerti ngeten lho. Oh, bos apa? Bosen. Kok nyambut gawe marang-marang kambang. Rong dina muncul rong wulan prei. Kula ning golipet dhuwit tok ae kon niku. Karep kula niki mutung kok gak disusul. Takon minggat banda. Jane apa nyusul mrono lho. Lho, mriko jam. Iya, wong awakmu permisi sak minggu sama 20 dina kok kuwatir awakmu ki loro. Lek ngoten kula tak balik dhisik nggen sampeyan. Oh, sekolah nek kadung metu kene Kok tak kandhani ya? Nggih. Aku mangis ngomong mbek ibumu. Kenapa? Ya ngomong soal kon. Terus aku gak balik. Tiban kon balik, wis gak apa-apa. Nek kon suwe-suwe ndek kene ndek penyakit ABC ya. Napa ABC? TBC, ABC mana? ngarani ngono kok. Kira-kira anten mriki kali bapak ABC, kali ibu mana? diterima napa mboten kula balik mriki? Pancet ae lho, menyen aku golek pembantu maneh sing jagakno awakmu kok gak diterima kena opo sih? Lah bapak ya napa? Heh? Bapak ya napa? Lah nek kono kene aku tak minggat karuan. Lho samane kok mboten kula tak golek liya man. Pak. Ya aja kene kene. Apa sih ndek kene ae lho, wong bapakmu gak gemewangi nyambut gawe, buktine aku dhewe sing nyambut kok. Kon niku ngawur ae. Bapak ketara alise ireng ngoten. Lah gak ireng ya apa pencelaan banget. Gak ireng iku pancene potongane mrecing ngono iku. Oh, bengi jam luwak. Kok mesti gak cek nomor lho. Sepunten iki, Pak. Punten ya tak no. Enten kelepatan omong kula kurang sopan ngene disepuret kalian. Sepuluh ya kok niku. Punten, Mulane aku wis lah. Nek opo kepenuk. Iku lho ketutuk. Oh iya, ayo kok niku. Ngomong ki sing genah ta. Kepetuk arek iki wis lah. Wong arek potongane lola. kula mboten ijen, Bu. Ambek sapa lho? Kali dulur kula adik kula. Adikmu, gak ketemu Budi. Ayo Rino, Jangan adikmu. kene Tin, niki adik kula. Oh, Dewi. Yalah. Iya, Mas Bona. Pakai namit kan niku. Kok ada mlebu ngene pesarean ae amit. Kenalaken Bu niki adik kula. Adikmu tel ta lho? Nggih. Kenal Nak, kula Tini. Oh, ya Tini. Aku cerakane iki cacakmu. Lah, adikmu. Kenal marek badak iki. Bapak. Nalek bangka. Bapak nak bapak. Kakak. Sopo jenenge nak? Tini, Pak. Yalah, Dumile jenenge. Tini rene. Kita mbak mringi nemen sampean. Saya enak omong arek iki. Nek kon adikne Kartolo nek kene enak ya. Nggih. Wah, durupmu tak tukon mana? oleh mbagekno. Apa? Mestine nek saya wedok ki aku sing mbagekno. Ngono ta. Apa wong lanang kira ngapa Lah Kartolo lanang lha apa kon anggap ae. Apanya niki wis bantu lawas kok. Oh, lah iki ngono digawe lawas tenek Mas Ani. Saniki sampean bagi, ya napa omah niki dibagi pinten omah niki? Lho kamu dibagi ya cek iki. Penggawean, Atau kan waris sama omah iki. Penggawean iki ya napa? Kang ngono adekmu ki katene nyambut gene kene ta lho. Ngitung mriki pisan Bu saken. Iya iya kene. Oh iya rombal Pak. Grombol.
Kang rombol bagi dhewe ae. Krungu nyambut kene yo yo kok akase. Iya. Mula papaten. Ini sing ngramut aku. Irunge kok nyepur, Bapak. Anjene ngono, tambah kepethuk wedok iki tambah mekrok tambah. Omongi karo iki tapi berbahaya. Ngawur ae omongmu kon niku. Pun yen nyambut gawe kula esuk jam 7 lan apa? Oh, penggaweanmu esuk jam 7 kudu ngerti kamarku lho ya. Ngerti ya? Nggih. Aja terus mbungker. Terus adik kula yen apa adik? Lho, adik. Tak ngerti apa carane kowe. Gak ngono lho, Mas adikmu yang ngono nak ini. Ya, adik lali nak ya. Kon magere kudu ngresik kamare bapak nak ya. Oh, kula kamare bapak. Iya. Jadi kamare dhewe-dhewe dadak niki. Dhewe. Pak. Apa? Pembantu wedok kok dikon ngerti kamar sampean iki lho. Suwe dadi apa, Pak? Lah kon yang ngono kan tolo dhisik nang nggon padha ae. Sesuk dadi apa? Awale kaya model sampean iki. Pundi sing ngenten ditandakno, Bu? Iya. Iya lah yang ngono teh karo. Ya wis. Kula niki mboten usah taren sing mboten pantes nggih mara kula tandangi. Iya. Ngerti sing mbantu dek kene sawawase bisa. Kula tak teng wingking. Iya. Kula nyandak napa? Nyandak aku nak. Kule canda-candaan. Iki kari tamu wedok kono ayo masuk kono. Waduh masuk. Ini nyun sewu lho, Bu. Enggak apa-apa, Nak. Kuwi niki nggih seneng guyon. Iya, kuwi guyon seneng nek awakmu iki seneng guyon tambang. Nggih. Ya kok cacakmu ndek omah gak ngrasani aku ae ta? Nggih. Wong niku prae niku terus teng omah niku bingung kudu balik mriki mawon. Nggih, kok ketokno aku jarene. Pancene tak arep-arep nduk. Ketok-keton cacakmu terus mau sih. Iki cacakmu dhewe gak ngerti. Fotone ibu dibeto sing damel kambi kuning niku. Iya dibeto nggih. Kalau bengi putune cacakmu ki ya tak gawa ae. Sini. Napa, Pak? Nih kon gak ngombe gak ngelan. Ah, bocah nang rundingan kok nyaplok ae. Saya ketelak arek ngombe kono lho. Nggih. Hah? Nggih. Kok ngombe nang golek dhewe sih. Hah? Lho kene aku didusi karo lho. Aku nek kene penggawamu wis tak trimo, Nak. Tapi matur nuwun. Tolong nek cacakmu gelek-gelek ngrasani aku, pancen aku angen-angen cacakmu. Nggih. Engko sampekno ya, Nak, iki dhuwit neno cacakmu terus mari ngono, kok nek wis kon gelem ngomongi cacakmu kon tak perseni. Lah kok kata ini? Ah, enggak apa-apa wis tak kanggo tanda mata. Ngaten ta? Iya. Nggih. Terus ya nggih, cacakmu kepengin arloji tangan. Arloji tangan gampang wong arloji tangane pira regane, Tin? Ngaten ta? Iya, engko omong ngono lek rene ya, Nak. Nggih, matur nuwun lho, Bu. Tin, kon iso ngomongan tok. Anak bapak iku, Mas. Kon niku nyambut gawe yo, omong-omongan tok ae. Beres. Kon kok nyekel dhuwit akeh? Iki lak. Iki mang. Lah apa, Mang? Hasile kok. Teko sapa, Mang? Ibu. Ngomong apa, Kon? Tak waras sampean kepengin arloji tangan. Lah kok ibu ngekeki lah apa ndira sapa? Ngene jarene ibuku cinta mbek sampean. Terus ya apa? Tak waras iya gelem sampean. Kon niku bakal bojomu kok dol ya apa? Ya apa sih? Jarene dikongkon komersil. Oh, sing penting iki mangan. Iya. Kira iki tak iki. Aduh, 40.000. Lah iya. Disambung piye arloji ya? Wis kon mlebu situkne tak garapi. Ini. Nanda sini, Mang. Pak. Ngono, ini gak kepin jam tembok. Aku ditelu jam tembok. Wong jam wis legrek ditawa-tawa. Wis dikandakno lho kok dikandakno. Enten apa sih, Pak? Lah apa? Enten apa sampean kok umek. Ojo ngangi. Iku lho dulurmu. Dulurmu ta? Nggih adikku lho, Pak. Temenan? Nggih. Manis arek. Iya, sampean ada rasa lho, Pak. Ya, Pak. Ada rasa. Iya, kon terang-terangan man mau musuh kula lak dulure. Iya. Lan apa sih, Pak? Ngene. Sing banyak adikmu ya cok mesra kan. Temenan. Tak peke. Apa? Tak peke. Sampeyan rabi. Iya. Lho lah ibu ya napa? Oh, karo ibumu gampang urusan belakang. Cuma kan ngrusak pagerayu. Oh, lah pagerayu lah apa timbang rusak pagerayu pager gogol. Lah terus kesanggupan sampean ya napa lek kula saged ngomong ini? Lho, sanggup aku tak kei dhuwit iki apa lho. Lho gak dhuwit iki. Duwe kok kemerasa kaya kertas. Ana dhuwit kertas tak merasa kok sakno. Kula mboten mengaruhi sampean lho niki karep sampean dhewe lho. Iya, cok kuwatir. Adik kula sampean damel apik napa sampean oret-oret? Tak dirusak oret iki, Mang. Ya tak kaya apik. Urusan ibu sampean lho, Pak. Iya, gampang. Ya, Turun, Pak. ya dhuwit kawon ya. Pinten iki, Pak? Ya, 30.000. Waduh. Lah pakaian kula ngeten, Pak. Oh, ket biyen sampe sakniki pancet, Mas. Lah kok njaluk aku sih, Kon? Nun, Lah kok njaluk aku sih, Kon? Mbon njaluk perasaan sampean nyok napa lek kebutuhan sampean kula layani lah terus kebutuhan kula
Sok kuwatir tak tukon celono wol. Nang rombengan, Pak. Lho anyar tak kon ngawur ae kon botakno. Nggih, Men, kula sampeaken yen. Ya. Sampeaken iki. Ya wis ya. Nggih. Ya apa sakno. Gampang wis. Pokoke iki nrimo dhuwit dikelompokno 70.000 durung persen liyane. Dhuwit jangkep mulih dadi kemanten beres. Saiki meneh mandene meneh. Iya meneh, apa undangan ta? Iya, iki lak munawar iki lak jange mantuk ta iki. Mantu. Lah iya, Mas. Iya. Saya lak rumah tamu ngomong apa aku. Mantuk ngono. Saya ditakoni wong mantu lah, apa mantuk iku? Mantu. Iya lah, kok mantuk. Ini saya kena mantuk bareng. Tapi kok ngomong mantuk? Awakmu. Loh, ngomong ya apa ya? Kok gak kurang kabar munawar mantuk. Loh. Iya saiki aku. Lah iya, munawar iku mantu. Nek takoni wong mantu aja mantuk. Mari iki. Iki apa kan? Selain iki Kamu dudu aku. aku ngomong apa? Mantuk. Loh, kok saiki iya. Apa kon gowo apa kon ngadu apa? Awakmu ngadu apa? Aku kata tukon apa-apa. Apa? Kata tukon blunglon. Bunglon aja. Iku lho gambar bunglon-bunglon. Gambar. Iya, gambar. Anakku gambar naga-nagane. Naga. Aja naga-nagaane. Napa? Oh, gak apik kemanten di kadu naga iku. Lho, enggak. Anak kitingane, Kiting apa? Kiting naga sastra. Apa sastra kok iki? Apa naga sastra iki? Pak, ae terus budal eren. Iya, terus tuku apa-apa digorono ae. Sak ana nggo dalan ku tuku. Iya, tuku pacet digawe pacet. Ayo. Lajeng rabi kula lah ibu niku ya napa? Soal ibumu gampang, kok tak buake ibumu. Sampe niku mari ngoten, Pak. Aku gak ya apa. Ibumu iku termasuk wong anjing laut, buka mata buka mulut. Nggih pun ngoten ndelek-elekaken sampean mbon seneng sampean elek-elekaken. Lha aku seneng cuma blenger sampean. Agakno. Nggih pun kelas 7. Enak ya, ojo rame-rame. Nggih. Kon kok kurang seminggu dadi bojoku, dadi kemanten. Nek ngoten dina Minggu sampean mriko kula dadi kemanten. Iya, tak ono ya. Ngoten ta? Saya bisa. Nggih, pun lari lho, Pak. Iki dhuwit gawa nak diblonjo. Iya, ya. Lali ya. Nggih, Pak, nggih. Iya. Minggu lho kula dadi manten lho. Iya, aja lali. Iku mau ngomong apa? Gak ngerti jange kejeglok ngono. Ayo. Apa oleh tambah maneh rupane, Mas. Lho, Bu. Hah? Ndak pundi kok braine nemen? Kok braine nemen? Aku jane arisan tapi untungnya aku kepethuk awakmu lho. Lho, enten perlu ta? Aku wis biyen lho kepengin ngomong ambek awakmu ki jane lho. Saking awakmu dhewe gak ngerteni karo aku lho. Lho, lah adik kula kok tau ngomong terus pengen sampean Wis iki. diomongi ta? Mumpun terus Anjen sampean. aku tak sampekno nyang adikmu aku ngomong dhewe gak iso lho. Oh, izin ngoten. Izin sih lho. Oh, nggih. Terus sampean kajengi pada spring petung iku. Kok sama iki gerakan oso ta? Kok pring petung bareng iki. Lah adik ngomong apa sih? Iku lho lho, sing tak omongno biyen iku lho. Oh, cekake sampean kudu seneng aku. Aku dhewe lali ngerti ta moco rek lah diladeni kaya ngono montane. Gerakan ki ngadeni pembantu ngono iki. Bantu mun nggih sik niki. Lah iya, lha kedake gak ngerti karo aku. Kula nggih ngerti cuma nggih sulkan, Bu. Sulkan. Marane sulkan kok sulkan. Sampean Mesti nang jero bapakmu ngono kaya apa ngono lho, kali ketok-ketok awakmu ae ngono. nggih pancene biasa enten gantine niki ngoten niku biasa. Saniki ngeten mawon, lek pancene sampean lah bapak yen apa? Hah? Lek bapak yen apa lek Sampeyan sampean anak-anak awakmu sing anak awakmu setuju gampang kok karo bapakmu tak sifat meneh.
Ndane. Lah bapak dikipat nolak gulung gembok. Nah, perkara bapakmu kok urusanku lho. Kula mboten ngrusak pagerayu lho karep sampean dhewe. Pun. Aku sing nggone karep ngene iki. Lek sampean kepengin dadi kemanten kali kula, dina Minggu sampean teng griya kula dadi kemanten. Ngono lho. Nggih. Oh, yang ngono tepak iki lho dhuwit ditambah ya lho ya. Niki disamaken kula. Tak neno awakmu. Kok pun ngoten ta, Bu? Gak apa-apa biasa. Oh, tapi aku merono. Sampeyan tambahi malih, Pak, Bu. Kan boleh ngono, jarane gak perlu ditambahi dhuwit kok ditambahi mana. Matur nuwun sampeyan titeni, dina Minggu sampeyan mriko kula dadi kemanten, nggih. Tapi aku merono nggih pakaian kemanten lho ya. Pakaian kemanten ya? Iya sih. Waduh lah, delokane lah koyo wong sugih ngoten ya. Nah, apa-apa wong dadi Pun kemanten. sampean pikir sampean mriko macak kemanten niku. Wis tak pikir temen wis. Oh, ya ampun nggih, napa terus benjing. Kula tinggal Bu nggih. Iya ya siap. Apa? Balak-balik Cici apa? kok iku nandi klutusan. Ini kok nang iki karepku iki lho, Mas aku nyang ndi katene apa sampean? Wong wedok pantes nek omah ngurusi rumah tangga. Lah apa kon kelutusan iki? Iki ngerti ya sampean aku kelutusan kene iki goleki sing gak ono ndek omah sampean. Lah kan omah. Lho, goleki kebutuhan iki lho. Butuh apa kon? Kok iso butuh apa lho rumah tangga kok butuh apa? Sampean nyukupi ta rumah tangga iki ngerti ta? Termasuk wong wedok bawel kon. Jangkal kon. Sampean aja golek perkara lho. Lho kata lek perkara tapi nyatane kon liyane penyalahi tenan lanang. Kok iso ngomong ngono ku lho buktine sampean sing nyalahi dhewe karo aku ngono kok. Wis saiki ngene ae. Cekak cingkrange. Pokoke cekak cukupe dina iki gak bojo-bojo gak apa-apa. Lho. Ngene Sampeyan ae. ngomong ngono lho. Mesisan korek jono Iya. iya. Mesisan gak bojo-bojo gak apa-apa. Nanti aku pegatan mbek sampean ya gak apa-apa. Temenan? Iya. Pegatan? Iya. Yo pegatan saiki. Loh, Dhewe-dhewe yo pegatan. Boleh aku. Mulih mulya kon. Ambek amben nang. Iya. Ngomong apa? Saya ngablok peno iki. Kon ku jago aku. Lah iki lho tak gawakno iki lho. Kado ta. Iya kado. Wong kado yang ngablok. Lah kon nggawa apa? Saya ngebi awakmu, Pak. Mang wis kebiukan joto aku. Ngomong. Kemanten ndi? Iki ono jero wis pakan kemanten. Kene yo ngono lho. Pak, niki lho nggono apa, Pak? Lah iki tak jalukno tolong cacakmu. Nang lho nggono apa nih? Lah iku bongkotan telu nek cangkruk. Iya, iku junjungan rene engko dihias, engko dihias. Ya, Pak, dhuwit mlebu pun kathah Pak manten koyo ngeten. Lho, dhuwit teko kon niku tetep tak gunakno tapi nyaur utang dijeni. Gak apa-apa lho, gak apa-apa. Soale lungguhan gak apa-apa, sing penting kan dadi kemantene. Lho, ono gendeng iki. Ono gendeng iki lha opo? Iki kemanten ndik kemanten kesasar iki. Apa tik nanggap ta iki? Lah iki kula, Pak. Lho ya iki tontonane. Semen-amen ta. Kok tontonan sih? Napa? Kula lah dadi manten asaniki. Lho, dadi manten sapa iki? Sampeyan iki dadi kemanten kali sinten? Iki kali Mas Kartolo, Pak. Halo. Napa, Pak? Iki ana kemanten kemanten jare kemantenan karo kon. Asal anak kula Tini. Sinten? Kartolo. Oh, Kartolo asal kula kok. Lho, Bu, ngeten lho, Bu. Niki apa omongmu lho? Niki sanes adek kula niki rumiyin pancen bakal bojo kula sakniki kula dadi kemanten. Lho, kok ngomong jarene minggu aku kon mrene dadi kemanten. Minggu sampe teng ngro kula dadi kemanten kali sanes kali sampean. Lho, cacakmu ngomong seneng karo aku, awakmu bisa seseni kaya apa? Apa? Nah, ngomong seneng niku mosok seneng temen ta wong kula niki objek. Niki bakal bojo kula sanes adek kula. Lah terus aku kadung macak kaya ngene iki ya apa lho golekno ganti lho manten lele lho. Sampeyan pun pegatan sih? Pun kadung pegatan kali bapaknya arek-arek niku. Kartolo. Sampai dhewe. Bapak iku lah. Sampeyan gelem kali bapak nih. Ala Ojo ngono lho ya, bapakmu kaya ngono potongane untune. Lho Ci, wong iki dadi lek pancalane. Iya. Ojo lho malah gak seneng. Tetep didadekno ae. dadi kemanten. Dirungkas nek kemanten maneh. Kon kok ro sih? Iya wis ta. Pun ngaten Bu, kula golekaken jodoh nggih. Sampeyan kula krukupi, kula kudungi nggih. Wis gak apa-apa ngaku tung pegatan mbek bapakmu lho. Wis iki liyane sampeyan kok siap. Kemanten.
Lah manten gawa kaset dhewe. Apa lho? Gawa tip gawa kaset. Apa lho? Lho, sak pringisan lho lho. Pak, Apa? niki kemantene dikrukupi niki ujar. Oh ngono ta. Nggih. Panjenengan adik kula ujare lek dadi kemanten, Iya, dikasih iya. wong sugih kon tak krukupi. Iya. Sampeyan pun kaget, sampeyan nanggep bojo-bojo sampeyan dhewe. Iya sih. Oh, boleh. Kadung entek biaya akeh. Kon niki kula pasrahaken sampeyan nggih. Hakmu nyandi lho. Iya. Iki lho. Iya. Iya. Aduh, Masalah rek niku cekek Brotoseno niku. Waduh, ada dikrukupi termasuk kemanten lawas. Tak bukae rek. Wis meneh tak buka. Tak buka rek. Loh. Boleh kon ya. Ya, sing niku. Apa nututi mrene iki? Kene. Terang kanduk. Ya opo dah. Tolo kene. Man baret. Bapakmu sing dulinan sampe. Tumu aku ngeten iki ku pringas-pringeten. Lah aku ya balik mak. aku mbelem. Pun kena sakmono. Iya, pantes tinggal bicar. Lek ngono lho. Lho aku jadi iya Pateni. Lho, rintik. Perkara bapak ambek Adarno. oleh Kartolo. Nggih. Cuma bapak takon, duit bapak biyen ya opo ya? Perkara dhuwit gampang, Pak. Oh, duwe sing kadung mlebet iki ya? Iya. Kadung Saking ibu barang iki. Iya. nggih. Ya sampean urusan kali maratuwa. Kok boleh mendalo lho sih. Yo, apa carane ta? Apa? Duwike kali tak. Iya apa iki, Dik? Lho iku kayaanmu ta? Duwe sinten iki? Duit sinten Ya sampeyan. ketika Pak Basman iki. Ya dugi kula barang, Pak. Dugi kula, dugi bojo kula ki ya. Nggih, mpun gopo-gopo urusan duit sampean nggih. 70.000 bagi Nggih, kula mboten ngelaki 70.000. Nggih, Duit nggih. puluhan tok. Nggih. Mpun kula ecer-ecer kula sahur-sahuraken. Iki ya apa tak no? Boleh melok nyawuri. Napa perlu perinciannya? Ah, pinjane dapat apa Dik niku? Tumbas sesek niku 12 kebak. Nggih. Bongkotan 18. Lho, Marang ngetok kayu niku telung wit niku. Nggih. Luwe kula damel tumbas wine. Wine kedele. masalah sampe dikek nopo? Pun Pak ngeten persoalan dhuwit mboten urusan kali maratuwa kali kula. Nggih, nggih. Perkara bayaran kula nggih sampean potong tiap bulan pinten. Terus enten mriku pinten tahun ngeten lho. Wes tembung tu aku lho. Saniki tambah cepet soalnya wong loro tak sing kerja. Kamu njaluk dhuwit nang aku jarene ku kon sanggup. Wis kok aku dadi bojone Natal aja nyambut gene omahku gale perkara tok. Hasil manggo temenan. Ngeten Pak, urusan dhuwit lah gampang ah. Sing penting kula saged ngrukunaken sampean kali Ibu. Oh, ngono Rumah ta, ya. tanggane cek iso tentrem. Ya, ya, ya. Pun Iya, saniki kamu gelem ngelingno aku lho. nggih perkara dhuwit diitung mburi saniki monggo mangan sak enteni. Nggih. Iya, wis ayo. Menika masakane bapak dhewe. Kirane enak kan. Yo tangga-tangga. Monggo. Terus mawon. Monggo. Acara